panjorak kelingan marang popo iku. Eleng dan jamam semono koe dolanan marang ngatemu. Bronom rene karo pocah rangkulangan panjor saiki sake yen di sawang soyong grekeke keneng opo ora gelem ngrungokake timbange ana uripmu marang lan ana omongku ra ngrungokake pituturanku yen wong ala bakal ketara yen wong pecek ketite urip ning donya iki kedalane timbange ana uripmu marang lan ana omongku ra ngrungokake pituturanku sadurunge kowe melo aku ketoro yen wong becik bakal ketite urip ning donya iki ketalane timbange ana uripmu marang lan ana omongku ra ngrungokake pituturanku. Terima kasih.
kaya sing kerja ya sing setiti boleh sandang pangan bisa kasar duwe sembarang putus sing kritik apa saeneng ikutu Jangan
We'll be right back.
tresno kok koyo ngene.